people on it, 2,000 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 people on it, that's what I'm. Thank you.
Jantungku seakan ikut irama, karena terlena
Yeah!
ora percaya nanging kepi iki nyoto cetone ngarepe moto yen sliramu kuwi citra panas-panase srengenge kuwi kangliti awa iki nanging si panas rasane ati nyawang ketetian iki. Terima kasih.
Thank you.
gitu yen wong liya. Rasane keton temenan, pengen isun puyang. Ngapati wong lanang liyan dipiyani malah kelaran.
ya tak siwalas iki mas yo ilang nyolo supilani Subscribe di Karaoke YouTube Samudra dan juga kalian